Niken. Iya. Jumeneng Pak, jumeneng. Ora usah lenggah wae sih, mergo kutut manggung. Mulai lagu-lagu liyane wi ngadeg iki genduk niken ya lagi lara ning ora dirasakne larane demi untuk menghibur masyarakat Mbulu Pasar. Luar biasa. Luar biasa. Sehat Duk, dan sehat. Sehat Nduk. Kempule Gok. Meneh Gok. Meneh Gok. Ya. Kumpul ngun. Ya. Luar biasa. B. Dalem. Anakmu apa duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek ndek anak niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargane wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem. Delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Ngopo? Percintaannya ya gak sukses. Oh masih dalam pendidikan kok. Pendidikan itu ora perlu mikir percintaan ya kan? Yang penting karir yang tinggi nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mboten kula tangketi Pak Nyon sewu nduk niken. Umpama sampeyan golek jodoh mau niki umpama lho ya. Ah. Upama seniman golek bojo sapa nduk? Dagelan, yoga utawa Dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran. Iki lho. Pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo arep ngopo? Ora apa-apa. Ah. Lah kowe ngopo? Arep bagusi dagelan. Lho mboten nek pancen pilihane saran iki tak ya dia. apa to? Ngono ben pilih-pilihane Ora, ora. dhewe. Lek seniman ki ya mesine sing iso kabeh. Amin. Ya iso ndalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gender. Wah, aku. Walah alah. Kowe dalang ora pecus iso sing ora-ora. Ora. Cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Nggih. Betul, Pak. Berkarir yang setinggi langit dulu. Nah, Betul. perkara engko jodoh ki nek sing ngatur ki ta? Leres, Pak. Lah iya. Nduk Ken, terus Den. Lara wae suarane kaya ngono ndak waras. Nah, iya. Mangga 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 mangga. mangga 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 BTB. Tak kurang ajar jenenge apa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kowe. Mbok ngematke suarane Niken. Nggih kula niki ngrasani denike. Rasane apa? Nyun sewu sakit tenggorokan niku damel nyun sekutut manggung kan suara pedhit niku iya. apa gak krasa lara ngoten lho Pak. Ya takon karo bocahe takon. Kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opna meneh lho kok iso. Siti-siti wae nek. Iki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten sae. Pak. Oh, Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. Loh, iki saiki butuhe. Kenapa? Kan aku Omong sakit gitu, Pak. sekarang. Anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Iya, Pakai terus? resep mbah-mbah air embun. Nah, Banyu dikene gelas. Embun, nggih. Jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Ah. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. Terus? Lah, mangke jam 09 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku degirol. Kuwi embun niku Pak Kas. gedeg
Padha wae tuku obat ing apotek. Terus Tapi kan lek mau ngembun-ngembun kae ngrujuk raimu piye? syarat. Oh syarat. Ya anggrek durungane tenan. Sarana. Iya. Ya terus nduk kan. Nah. Midangat Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar Niken Salindri. Wingi Mbak Tari saka Hong Kong nek luar negeri nek ora Taiwan, kuwi transfer aku 400.000. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada Niken kelawan Ardi. Nah wis tak wenek Ardi, lah engko nek ngedum piye ora entuk tukaran. Nah, ya wis tak kene aku sebagai jembatani Pak, menyalurkan. Lan terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Dwi Jolaras Indonesia, jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Wih, hebat. Piye? Dagelan ora, Pak? Ora klebu grup kok. Lho, kowe tak grup apa piye? Lho, purun to. Lah kon harian ta niki menan. Terima kasih Mbak April iki jarike padha kabeh sing dienggo kanca-kanca. Rezeki Pak nggih. Rezeki. Pasar Muji matur sembah nuwun. Apane? Lho, tak ilingno mbok menawa lali lho. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno matur sembah nuwun, Pak. Nek tak ilingno. Nggih jarik ngono to. Nggih. Pasar Muji matur sembah nuwun. Minjing Pak nggih. Alah. Oh. Iya ndek kan terus. Ya. Pramitra Kangsi Nolya. Manut aku nduk, Ken. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Nah, ngono. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Kepenak. Piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye, Bi? Alah, yo Nduk, ya matur suwun. Omong OTP ya jarike minggu ngarep. Nyamu sing engkel ae. Kok iso kok lagi wenehi to. Heeh. Iya entuk WA saka pasanganmu lawas. Ayo Pak, diumpani terus ke PTB. Nah, Pak Yogi Bagong. Syukur. Heeh. Ya. Nano. Ya, Nduk. Wangi ialah bapak kotat manggung jalong Men tenggorokane nganggo leren, Nduk, Ken. Ki dibantu karo ibumu. Ayo Bu Dewi. Nah, dibantu anake wedok. Iki wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih. Mergo cilikane Niken iki ya klebu sing ngempit-ngempit ki ya Bu Dewi. Aku barang ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang lho Mas ngempite. Ora, ya wis dheke kondang iki ora mergo dalang kangko ki ora. Wis kondang mergo ya pancen talentane luar biasa. Kebisane apa-apa iso. Terus disurung karo dongane wong tuane. Dadine mumbul kaya ngene iki. Nyatane hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang ora usah ngaku-ngaku ngempit-ngempit Niken Salindri iki kondang dengan sendirinya. Nggih. Ayo Bu Dewi. Mangga Bu Dewi. Ayo. Sing bareng ngempit aku. Ayo. Ya. Ya. Hembe
Kon dhuwur, Bu. No. Iki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Heeh. Wah, pemenang lomba Sinden Idol Pak nggih. Sapa? Budi Biyen rung enek Sinden Idol rung Masih enek. menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya, Wah, iya. luar biasa wonge bejamu nduk dirabi Betara Kala. Wah, jane akeh. Sapa Betara Kala? Biyen. Oh, Cangkemmu. Kiai bagus ngono Betara. Miner ke, Bu? Yo. Ya. Sore ngene iki muni kutut manggung kaya penak ya, Be. Gampleng. Sing nonton ya anteng leh ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang ya ta. Geser sebelahe. Nah, primadona Dwija Laras Indonesia. Wah, nggih. Jik gadis, ijik perawan lagek anyar-anyare lulusan cah kuliahan. Wah. Nduk Wanda. Wanda. Lon kon pipi enek andeng-andenge ta? Nggih. Saya manis, saya Manis ayu. lesung pipinya niku juga muncul. Iya. Nembe lulus ta, Pak? Nah, lagi wae lulus. Anu, Kuliah gelarin apa? Gelarin apa? SSN, sarjana seni. Seni. Oh, meh ora unda-undi karo bojo kula. Lah bojomu? Kula bojoku niku SPD MMD, Pak. Wah, Sarjana pendidikan magister manajemen. Sapa sing ngomong? Lah kok SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik, Pak. Dadi pacaran 2 tahun bojoku meteng. beda karo bojomu. Tak kira lek SK sarjana karaoke. Ayo nduk Wanda. Ya, iki. Pakan. Ya. Kan pakan nono Ya. Kan pakan pakanono ngono nduk. pakanono Pancen yo jek perawan ki arep makani manuk ki rada ora ragu-ragu. Belajar Urung kelino makani manuk. Ora apa-apa. Heeh. Nek sek wonten iki makane manuk 2 tahun. Nek lagi ngelus-ngelus tok, Pak. Heeh iya. Lah ya. Ya dok. Ya, terusno. manuk kuwi bapak nganggo mandek. Ayo sebelahe. Geser. Iya. Luar biasa iki yo. Apa primadona Dwija Laras Indonesia. Wah, nggih. Mbak Mayang Anjarsari saka Bluro Mas TB. Nggih.
Menika tasih SMP, Mas. Nggih. Napa niku, Pak? SMP napa? Sampun manak pindho. Dadi Oh. wis doboli wingi. Pak iya sekermu kena nduk kita. Padahal cewili lho. Kita lek sik cilik ngono ya. Nggih ora ketok ora mawaki belas lho. Heeh. Batese prawan ngoten. Lah iya. Nduk, kulino makane manuk to. Heeh. Iki genah bakoh iki tukang makani kok. Nggih. Delok cara jeluke mik wis ngawaten iki gegem lho kita. Apa beda ta, Be? Benten apa? Oh, bedane lek mayang kuwi gegem. Gegem nek sik prawan nyuwun sewu nek mik ngaten iki. Oh, lek iki mau mayakan sapa jenenge? Wanda ki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten dan nek burine niki benten. Bedane. Ada jekelem. Nyapa ngono Ora kuat belas. kabeh ngomonganmu sing ora-ora. Buri. Ayo, Mai. Mayang Anjara Sari. Nah. Hah? Nanong. Ya. Ya. Witing klapa Yo sambung sebelahe. Sambung, ayo sambung wancit ya lu yuk. Udu iki lho terusane. Iki urut lho, Be. Nggih. Mau Wanda ki jek perawan, terus apa jenenge kuwi apa mayang kuwi wis duwe bojo. Lah wiwik ki statuse rondo. Nah, sing arep mok pakane kami tuwama ya kuwi. Kami to sapa? Pak Suwadi. Sapa sing arep ngekek balai desa kae sapa? Ora. Nek mulai legan diaturi tindak teng balai desa. Kon ngapa? Alah teng mriko nggih tahlil kan mboten apa-apa. Iso kita. Kok iya apa ya silaturahmi kok iso. Aja kek bali desa, kek nggon yoga wentek kok. Malah bulu iki sindian tambul. Wah. Malah. Kebarat kuwi. Timbang nganggur, Mas. Lah iya. Yo, dintekne Wi. Ayo Wi. Wah Wi, ya. Bos. Wi. Ha wiwi. Sita ora? Sida. Oh, gitu. Ya. Bajutke kuda nyungklang saramban, ya. Duh lae wong bagus yen tan weruh sepi Ngaturi tindake panjenengane Bapak Sarmuji. Nah, Mas Ebe. Monggo Pak Haji Sarmuji. Tindak panggung. Kula kok dipun timbali to. Nggih. Monggo Bapak
kepareng menyapa warga masyarakat sing dalu menika penuh sesak wonten ing alun-alun Mbulu Pasar Bapak. Nggih, dumateng sederek-sederek Kediri, khususipun Kecamatan Pagu, Nggih. langkung khusus malih Desa Mbulu Pasar. Monggo niki kita nikmati pagelaran wayang ingkang sampun dipun wiwiti kalih Pak Dalang Dwijokongko. Nggih. Napa tugas kula niki? Lah napa teng lek sampun munggah panggung menika nembang, Pak. Nah, Anu Mas nyuwun sewu. ngapa? Nek Pak Sarmuji kirang jangkep Mas. Terus ora Mboten direncangi kali Pak Hadi Setiawan. Oh, Cak Hadi. Ya, Monggo Pak Hadi. Monggo monggo Cak Hadi. Tindak mriki. Kula rencang para tamu pengertosi. Pak Hadi caturan tindak mriki Pak Hadi. Komplit. Piantun ning budaya niki minggah panggung wayang damel blangkon. Blangkon. Artine Gamblangke lelakon. Sing kurang namung jari Pak. Blangkon sing apa ki matine? Gamblangke lelakon. Uga diarani iket. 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 Iket tegese? Iket niku tegese iki lho. Ngraketke paseduluran. Iya. Ngraketke silaturahmi. pancene Cak TB powintal. Alah panen melunas nggih ngaten iki lho Pak. Lancar. Lancar ra Saestu, Cak. Saestu. Monggo. Pripun Cak Hadi dalu menika? Aku kulino pinanggih kalau beliaunya lho Cak TB. Nggih. Kula kali Cak TB niki pun ping 3. Napa nggih? Nggih, Pak. Langganan kowe sepindah teng Ponorogo. Nggih. Kali kadangi panjenengan ngapunten lali kula kali jenengan. Nggih, Pak, kali kula. Dale terus sing kaping kalih teng Lamong. Lamong Kolongi. Terus sing ketiga teng mriki. Tur ping 3 niku pasangane ganti sedaya nggih Pak. Lah niku sing kula herani Pak Dalang. Ya. Setiap ketemu pasangane kok beda namung sing pancet namung setunggal. Napa nih? Pancet gundul. Ngaten iki lho Pak Hadi mohon ping 3. Pak Sarmuji ping pinten, Pak? Pun kathah. Oh, nggih nggih. Penanggap Pokoke setia. kenalan lama. Iya. Monggo badhe tembangan apa paring dawuh kula nderek mawon Cak Hadi kalian panjenengan Bapak Haji. Kula maca patanon nggih. Maca pajab. Mohon nggih. Monggo. Monggo Pak. Napa Pak? Maca patipun napa Pak? Maca patipun mengke ingkang saged nebak napa niku tembangipun mengke kula kasih hadiah. Wah, nggih. Yo. Pedemen wayang monggo. Nah, dimatke. Enggak. Dedalane guna lawan sekti kudu andhap asor wani ngalah luhur wekasane tinung kula yen dipun dukani bapang den simpangi ana catur mungkur. Mbak bilih wonten warga Pagu napa desa mriki ingkang saged Bedhek. Monggo sing Bedhek. saged Sing batang. saged niku jawab. tembang napa? Angsal hadiah. Bang apa, Bi? Oh niku monggo. Sampun ngajeng monggo. Oh, bapake nggih. Monggo Banang. Iki banang mriki banang. Napa dandang gula napa? Nggih. Sinom napa ayo piye napa? Napa tembangipun ingkang dipun suwantenaken menjadi Bu Haji Sarmuji menika tembang napa? Monggo mriki, Pak. Nah, Nggih. ngadepe mriko Banang. Nggih. Tunggali. Napa, Mbah? Napa niku tembang napa, Mbah? Tembangnya napa niku, Mbah? Nami tembangipun napa, Mbah? Lek tembange nggih kula maca pat. Nggih. Namipun. Pun ingkang dipun karepaken. Judule Judule. Mecopat kan kathah termasuk tembange napa ngaten, Mbah?
Oh, Sinom napa pangkur napa mijil napa anggara ngorong. pucung. Ojo. Pucung. Oh, Laras mboten Pak Ji? panjenengan kang saged semrok. Salah. Salah terus itu. Salah, nggih. Wonten sing saged, monggo. Ah niki. Ah mijil. Mijil. Niki. Kula paringi niki. Oh alah tukang son. Alah. Umpine melu wayangan. Mboten werjine to, Pak. Mboten tembangipun, Mbah. Pangapunten ingkang agung. Nggih. Kula pikir artose. Oh, nggih. Ah, wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, nggih, Mbah, matur sembah nuwun. Wah, tetap dapat rezeki alhamdulillah. Dalem Pak Ji. Niku wau Nggih. rumiyin bapak kula menawi pitutur kalih kula nggih ngaten niku. Oh, ngaten. Mbok bilih kowe besok ngadepi wong sing luwih sakti, sing luwih luhur, kira-kira ngoten niku wau. Dedalane guna lawan sakti. Nggih. Kudu Antap asor. Nggih. Wani ngalah luhur wekasane. luhur wekasane. Lebih baik mengalah. Betul. Nah. Tinung kula yen dipun dukani nek didukani Kendel. Nggih. Ana catur mungkur nek ana omongan sing ora penak diungkuri mawon. Nggih. Niku menawi tiang alit. Nggo. Pitutur kangge tiang ageng nggih wonten. Napa niku Pak Ji? pun, Pak. Nah, kinten-kinten wonten. Mengke sinten ingkang saged nebak niku Nggih. tembang napa mengke kula paringi hadiah. Oke, Nggih. oke. Ah, siap-siap nggih. Siap. Nah, ayo perhatikan. Ana pacapanipun Adi Guna Adigang Adigung. Yang berani maju langsung maju gak apa-apa satu orang yo. Sapa? Oh niki. Pak niki lho, Pak. Pak niki. Pan Sejak- Adigang Teng mriki riyen, Pak. Nggih. Idang Adigung Panesti Adi Guna ula iku telu pisan mati sampya. Nah, niki tembangi jenisnya napa, Mbah? Jenisnya napa teman? Gambuh. Leres ini kalau paling hadiah. Pasar Muji, Pak Sarjito Subhanallah. Nggih. Cair. Nggih. Wis seneng bojone nggo asok mekar sesuk. Niku wau tembang Nggih. kagem tiang ingkang gadah pangkat, Sedikit kemawon. gadah derajat, Oh nggih. gadah keagungan, boten angsal Kang Adigung Adiguna. Ya. Niku wardine tembang dadi panjenengan iki lek nembang sing mawa makna, mawa teges, mawa pitutur. Padi mangga padi nek badhe niku sing niku lho, Pak. Tor monitor ketua anggota malam aku lho, Pak. Aku saiki padi ora iso. Ketua niku lho, Pak. Kula boten saged Lah. nembang nggih Nggih. boten saged napa namine nyanyi Nggih. terus kula nyuwun lagu mawon. Oh, ngaten. Nyuwun tembung mawon. Tembang Nggih, napa? Nggih. Kangge masyarakat sedaya kemawon Bulu Pasar Nggih. sing sregep nyambut gawe prau layar. Prau layar. Semua sinden berdiri nyanyi sareng-sareng nggih, Pak. Berjoget bareng-bareng, bergembira bersama untuk pelestarian budaya ya. Pinter Pak Dalang ben nyaweri wakek kabeh. Ayo mangga. Matur Monggo suwun. Ibu, Mbak Nggih, Cepke. monggo ibu-ibu sedaya diaturi jumeneng. Yuk. Kaya ngopo garap gamelan plus musik. Ya. Musiknya Mas, musik Mas. Ya, ya. Buka saka keyboard ya kena. Oh, ngono. Perahu layar. Yo, coba kaya ngopo dados. Ya, luar biasa. Ya. Amin. Pamundhut pirang-pirang Mas TB. Nggih, monggo, Pak. Iki muga-muga iso minangkani sedaya wadene. Mangke wonten kekiranganipun wonten ing wanci gara-gara. Siap. Assalamualaikum Pak Kangko. Nggih. Halo Pak Kangko, aku pun. Nggih, wilujeng dalu bocah ngek saha Mbak Yulimbu. Nyuwun tembang klasik full gamelan.
Angka setunggal tembangipun Sesideman. Angka kalih Sarung Jagung. Saking Pak RT 11 nggih Njoho Sumberjo Utara SLG. Atas nama Trisno Suryo Widodo. Nggih. Siap. Ugi menika tasih wonten Mas TB. Monggo. Nah, iki saka penggemar lawas. Saka Kediri ya kuwi KPK, Pare Kediri. Ngerti KPK ra? Napa niku, Pak? Komunitas Penggemar Kangko Kediri. Ada KPK. Nggih. Mriko Mas Tulkiyem, Mas Gawer, Mbah Wandi dan kawan-kawan nyunelagon bajing loncat Jawa Gethuk rock and roll uga Kusuma Wijaya. Ah. Yuga ana pamundhut saking sedaya ingkang mirsani. Ya, saka Live Mbak streaming. Tia Murti uga nyuwun lagon Sesideman. Oh nggih. Uga Titip Cintaku. Ya. Uga Pak Joko Bilang Kenceng Madiun Monitor, Pak Joko Kedung Malang Papar Kediri uga monitor, kepara rawuh rene. Heeh. Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta uga monitor. Ya, ya. Coba diaturke Sesideman full gamelan. Monggo, Pak. Ning aku njaluk spesial. Sinten? Sing ngendang aja lanang, ning aku njaluk sing ngendang wedok. Wonten lho, Pak. Wonten. Oh. Mumpung iki penggemare saka Jakarta, direwangi ado-ado Jakarta tekan Kediri no. Oh, ngono ha. Sopo nih lho, Pak? Apa iya? Iya. Sopo? Lagi sing nyutingi Mas Sukri ana Caraka sing nyutingi penggemare Mbak Angel. Oh, Mbak Lia. Ayo, Nduk. Lia. Mencalon ngen kendang, Nduk. Jan multi talenta, Pak. Heeh. Saged bonang, saged Iso ngendang. Gender iso. gender saged. Genderane we merah putih kok. Wijo laras kita kena tolok ukur Iya. rawitan Amin. nyacat kualat maju plunga-plungu. Hati-hati ya. Ya. Sing mau sing urung nembang anu Wanda. Nah, ya coba. Ayo, Wan. Mbak Wanda. Ya, ya, Mbak ya. Wanda. Ayo. Angel. Wiwitan nih. Niki Mbak Angel nggih. Tesih sekolah to, Pak? Wah, niku nembe STSI utawa isi Surakarta semester 7. Sudah mau ujian itu. Jan berpendidikan sedaya nggih, Pak. Ya. Sukses. Ayo Be, bawa nang Be. Wiwitan nih. Kula. Be. Ya. Karena digandrung kuwi. Walah. Ning aja digandring. Boten gandreng ya pedhot lho. Toprakan ngono kae lho, Bet. Wiwitane handerek sang peke diajeng Wanda Dalem Mas TV. teko kuning papan kene ana 5 perkara kang bakal tak aturke wong ayu. Apa ae kuwi? Sing sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Iku apa iso Tombo ati. Tombo ati tembang. Priya bagus Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe ya. Ganti kowe Wan. Ya. Bendara Pas. Bendera terus kayung-yung. selendang kuning ya. Selendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana Ning wasesa ning wasesa
Bagi pecinta Niken Salindri bibar niki kula aturaken. Oh, ngono ah. Ora kena diforsir suarane genduk Niken. Ya. Ya. Sane Niken wis ben sehat sik. Ah. Anggung romarang bendara dia Sulistya pijer ngincangake hale Taman Kendang, Nduk. Ya, Nduk Angelia. Heeh. Yo, semangat untuk AM Angel Mania Indonesia yang berada di panggung di Wijalaras Indonesia. Ya. terus tresno sesideman Ya, Nduk, buka celuk. Ya. luwe becik patenana timbang bepisahan rewangi samudana marang kula warga biar walan praputra liwat kincanging nyarisna kuasa wasling saraya saku aku isih mampu ngladeni salahmu mongko kowe bocah kuno Iya, Yong. nadyan bocah kuno kadugan rimbo jiwa ragaku tak kurang kahurmatan mambarang rubah ngarepi Ah. Engko pas dangdut men direwangi karo genduk Niken. Oh, ngono ah. Ya. Luwe ya terus. uripana Luwih becik urip. kota gede kowe tak tukake Ya, Nduk, dangdut no, Nduk. Ya. Niken Salindri, cumeneng ayo. Disapa penggemar di seluruh Indonesia. Tuh.
Ha? Urip ana kota gedhe kowe tanggake masa isine kowe apa bawae sajen Yo. Ah. Sambung nduk niken Salindri Mas TB karo Monggo, Cak monggo, Meri. Siap Pak Kakok. Ah, Wonten Nggih. pamundutan napa? menika Kusuma Wijaya sing disuwun. Ah. Ya, Kusuma Wijaya bajing loncat Ah. getok ya Pak. Ah. Ya. Ketuk rek. Kenapa kita nggak kasih yang ranca-ranca aja Pak? Apa? Kita kasih yang ranca-ranca aja. Contohnya apa, Nduk? Cahayu. Getok, getok. Oh, gedok. Ya, Rock and roll wani? ya, Kuat. Hati-hati. Hati-hati loh. Telaknya? iya kuat. Telaknya sekali. aman? Iya, iya, iya. Telaknya itu bahasa mana? Tenggoro. Kita di bawah saja karena Oke. saya Oke, di oke. atas Siap. itu kurang Ah. bergairah. Oh ya. Hati-hati Nduk. Saya kulina di bawah. Zak. Ah. Ya. Besok langsung kemana, Nduk Cahayu? Banyuwangi Pak. Banyuwangi. Waduh. Habis ini Pak. Jadi si ini turun Iya, langsung ini Banyuwangi. turun langsung Banyuwangi Pak. Nggih. Masya Kula Allah. nggih nderekne, Pak. Kowe ning Banyuwangi ngopo? Dagel. Nderekne panjenengan ngantos mangke. Oh iya. Kalau derek melu nih. Tak kira melok aku, terus aku kaget. Getok ya Mbak Niken? Ya, kamu siapa sih? Meri. Meri dulu. Meri anak bebek. Anak bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban. Oh Tuban. Oh, kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu soalnya. Nggih, rai pasaran ya ngono kuwi, Nduk. Piye? Lagi munggah aku diarani Gus Idam ya. Ki mau malah harus diarani kayak Pak Igin. Heeh. Toh, mirip Tapi pasaran. versi Versi muda. Ya. Ora ya. Sasa kakak ngomong Git. Ayo nembak Git. Meneng git iku git. Bagus sih we Git. Gus Idam. Ketok Dok ya. Hati-hati ya, dijaga suarane lho. kamu ngancani di sini ya. Ini Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho, Nduk. Aku mesane lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah Pak, tenang saja. Oke. Oke. Iya, iya. Aman? Aman. Aman. Kau Oke. lera kuat takut sunjungan ya. Iya, wis. Tenan tak jujur. Sepenting mau ya obat embun. Apotek itu tak embun barang. Ya, Yuk. coba. Yo. Anu, full gamelan. Ya, full gamelan ya. Ya Le, Mas Kasih Haryono. Yuk kendange Le, coba Gus. Nat anu ora pas lho kibonmu karo bapak. Ora pas. Sore-sore panjenengan ayo konco dodolan rene-rene Ketok asale saka telan moto ngantuk. iku tampane apa Ketok Nduk. asale saka telan Yen rapet Nduk. hatiku rada gelap Yang kedua, rock and roll.
rapetku. Hatiku dadi gelap. Tepuk tangan buat Niken Salidri. Luar biasa. Aman ya. Aman. Walaupun bermasalah ada di telaknya ning nyatane Tidak ada masalah, Pak. Sudah ada Pak, enggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah, Pak. Profesionalitas. Profesional. Masya Allah. Nah, buang rasa sakit. Dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. Loro nek ning oman itu panggung iki los ini. Oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok ning panggung aku ya sok ngono. Aku neng ngisor ki rada masuk angin geris. Barek munggah panggung ngadep debok ngisor bencong. Wi langsung mari. Wi Karena itulah yang dinamakan jiwa seni, Pak. Lah, niku Pak. Masih ora dibayar ki ning nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Hah? Kali ki adewe bungah, Pak. Profesional. Masih wi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. Ah, iya. Tapi kita menjalankan kewajiban dia panggah profesional. Ngono Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Iya, Seni itu mahal, Pak. Oh, seni Iya, itu mahal. iya. Es. Opo nek? Tegelane ora tak garis. Lah saiki tak wenehi kamardikan, merdika. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duet monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan yo monggo. Enek pamundhut iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, iki mau Kusuma Wijaya. Arep ngaturke apa nduk tak wenehi kemerdekaan nggo kowe nduk. Nah, ngono. Oke. Apa? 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 Bebas. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Heeh. Oh, Oke, gerajakan. Bapak. Gubuk Asmara, bajing loncat. Ada dia yang minta termonitor ketua. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor ketua. Pak Tanggo minta dicor ketua. Oh dicor barang. Piye to maksudmu iki? Apa ndak iki? Oke. Ya. Kusuma Wijaya ya, Pak. Kusuma Wijaya. Permintaan tadi ada. Tadi ada yang minta jaranan juga, Pak. Oke, siap. Ada yang minta bajing loncat juga. Oh, bingung sekarang udah jam 2 soalnya, Pak. Jam 1. Kok jamu diisian men. Gobrak. Ayo nganggo musik Mas Joro. Lagune Kusuma Wijaya gamelan plus musiknya Indonesia. Nah, ayo. Yo, coba kaya ngomong. Kusuma Luar biasa. Bapak tadi ngomong apa? Isane mung nyawang. Ora Ya? Ya pakai Iya. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lah omong ya alon-alon ngono kuwi. Bu pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Tenan. Tibake duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu. Heeh. Orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Iya. Bar iki mesti WA aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau bean? I love you. Asik. Apa toh? Kudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Itu lho apa? Kok disusul ada dularku wae. Begini Pak. Wala Sanji Itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Sanju. Sanju. Ngatu kasih Sanju. Ngatu kasih. Sing semiran kuwi to. Masyaallah. Semangat Rene. Kon ngadeg kok kon malah Rene. Ora. Wis ning kono ae Ya, ya. ya. Engko mantuke bareng aku ya. Tak cangkene Banyuwangi tak dedekne tumbal. Iya bener ya, Es. Ning Alas Purwo Duk Sinom, heeh. Ki mau wis tak aturke bubungae, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lah mu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut. Aku tidak bisa memporsir kamu. Iya Pak, satu lagi aja ya. Satu lagi. Oke, lagunya apa?
Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Ya, hitungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Ya. Iya toh Pak, kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Oh iya iya. Heeh, anakku Adika sing ngefans karo Niken Salinda. Kira Akbar Niken lho. Tak kangkoe buka owo. Ya ora wong. Lah ini kok nggih kalih niki Mas TB. Ora. Alhamdulillah. Ora toh? Ora. Ngalah terus aku seneng. Mengki mbok menawi piyai mriki saged memeriahkan HUT SMK PGRI wonten ing Nganjuk tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya. Lagunya apa Mbak Niken? Monggo tadi ada yang minta bajing loncat Pak sama jaranan. Oh gitu. Enaknya sing dia Pak. Lah manut. Para penonton suara terbanyak bajing loncat atau jaranan? Jaranan. Jaranan. Berarti lagune ora bajing loncat. Napa Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kau tiba keri dikekne jaranane. Oh, katresnan sejati ya iso. Terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Derek sampean. Ya karo Mayang, ayo yang sing Mayang iso jaran kok. Kok sing jaran gen loro. Dadi lanange loro wedoke loro. Mayang karo Wiwi ki lho, ayo. Apa? Lho, kucing mamalian Mas. Piye? Kan sing lanang loro, sing wedok loro, sampeyan butuh to lek bisa omong kok. Rada anu Gundul budak. Kok sampean gak enek kelebihane belas. Aku kekurangan delok to iki lho. rambut. Ora ono keluyan. Sampeyan sakit to? Gak Ini ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning tipi-tipi kayak kanker biasanya. Kakek dijambeki bojoku ya. Ora gelem ceklan ranjang, ceklan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah rapai tanggapan, Pak. Oh iya, Sing payu gundule niku. Ya coba ninggal katresnan. Yo gamelan plus musik. Ayo Lek. Kasih Haryono. Ayo, yuk kaya ngapa? Yuk. Paksi. Lene jaran peceng le. Samboyo siaga. Yo. Ya. Samboyo Putra, goyang bulu pasar, Pagu Kediri. Nangis sakjroning atiku
Halo, halo. Aja lali babale. Sebelah nih, sebelah nih. Yo, yo. Celeng usul, celeng usul. Halo. Wes marem.